Angger Pamuja Prata. Manuwun marang Gusti kang akar jagat menapa ingkang sampun den sedya. Wadya mangkono boten anyarosaken sang nata, anyarosaken geger gumuruh para wadyabala. Enjing bidal sang gumuruh tasok ngajeng ning Prajawa wong bali gendang unyong angkang opel pating carana enjing bidal gumuruh saka jroning Prajawa bidal gumuruh saka jroning Prajawa sigek jero gegere nyoba para wadyabala. Kumrencing ing gegaman mrengengeng trangga pacak Parisdana kelar wonten jabaning alun-alun negari Ngastina. Candraning para wadyabala ler kadoh ancak trebah apa to candrane? Ancak iku walang trebah watang kaya walang kena tebah watang pating bleber wali mendot tingeng para wadyabala. Sela bragiti candraning sela anane watu bragiti semut kaya semut prabat ing salane watu dadan bidur tanpa pedhoting golong-golong mangetan golong-golong mangulon tebung lang bakul mangapunten jabanipun pacar wauta ingkang sampun nampi dawuh sang Rektrawati Harya Sengkuni munggah panggung nabuh tengara candraning para wadyabala kaya cetol alun-alun negari Ngastina bi. Adalah itu hahaha
Ndara. Iya, tunggu sekapi ya Paman. Oh, nggih. Iya, tunggu sekapi. Pangkolone ratana Tangkala sang wintang nolong benjang ira. Bapaknya Mas Maninggar Wongso sang dasa sunyawa sandangan binucal-ucal benjang patine rombleduk sak tengah roda kreta benjang patine ro sak tengah sang roda kreta mangko dhisik enak anggonku lumaksana nata kahananing prajurit Tamtama para wadya bala dadak ketemu dening pawongan setengah tuwa iki sapa nggih nuwun sewu nun Ndaropati Sengguni dereng tepung kalih kula abdi Panakawan kula Pak Mujeni nun. Pak Mujeni nggih. Sing mburi ku sapa? Kula bapakne Mundu nun. Wadah niki wong candhi niki nun. Karepe Pak Mujeni nggih. Kula badhe matur sekedhik. Matura Paman. Nggih kula matur sembah nuwun dhumateng Bapak Lurah saha sedherepipun Bapak perangkat desa wonten dusun Gilam mriki lan khususe tokoh masyarakat lan sedaya para pinesepuh kula nggih matur sembah nuwun dinapa kula katimbalan dipun keparengaken pentas wonten nggih menika wisata mriki nun. Oh ngono Kang. Ya. Tur ugi kula nggih matur sembah nuwun dhumateng para penggemar saking pundi kemawon. Ngene mriki kula boten saged nyebut setunggal-setunggale enten sing dugi Cethak Pandaan, Surabaya. Nah, Sidoarjo khususé padha klumpuk. Oleh Porong, Japanan padha kumpul. Nggih kula matur sembah nuwun. Ya syukur, cah syukur.
Mboten kesupen salam taklim kula. Kaketang iku liwat ngene YouTube. Ngono Kang. Ya, saiki live. Saiki ya tak kintuno salamku kagem dulur sing ana nggone yaiku ketuwon kanggo meni. Nggone Purwosari Kang. Ya, iki ya kabeh dulur-dulurku kabeh padha nglumpuk nonton bareng. Oh ngono. Ya. Luwe-luwe sing kanggo tanggal yaiku 1. Oh iya. Ngone Kanyar iku Kang. Ya, dulur Kanyar ya kabeh padha nonton. Dulur Surabaya ya kabeh padha nonton. Syukur alhamdulillah. Oh ngono Kang. Ya. Lah iki panyune Bapak Lurah. Monggo dipun pinangani. Ya. Nyuwun gending. Gending apa, Cak? Mek siji ae. Iki mang penjalukan saka Bapak Lurah. Oh ngono. Ya. Rukun Islam ana 5. Oh ya, monggo dipun pinangani Kang. Ya ya, tak anti sawetara. Oh nggih, monggo.
illallah la ilaha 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 illallah Nggih, matur sembah nuwun. iya paman mula aja nganti adoh saka aku ayo disawang Bratasena bakal babat ana sakjroning alas kang angker bener jalma mara jalma mati kaya apa kridate Wijasena. Oh nggih wawi kula dherekaken Ndara. Iya ya ayo paman derekno. Kacarita ngadeg jejeg kaya tugu Selakarta. Wayahe bedhug bener wayahe panase panas akeh dadi lalat padha angolati margane Sangkala. Kena sorote Yang Surya, kena silire angin campuh dening bledug saking gedhening tekate Risang Wijasena arsa mlebet nglasah wonten sak lebeting alas Samartalaya. Dereng ngantos dumangkeh suku ingkang kanan kacarita lampahi Sang Bratasena inggih Wijasena kepapak Dahnawa sak iri Sutabi.
Wah, madeg. Betamodang saka gunung berjagalan kalongo sastra peran gede kemama waro-wari bang kanas pati swarong gerong ler kadoira sang kentang waro-wari bang Bujleng wong kula manik kala ludra raja dewaku ladalah wangku dhisik enak anggonku ngadeg ana ing madyaning marga dadak kepraku dening sadra kang Ndara sapa kang dadi dosa lamamu brogake ngaku ladalah kisana bangku dhisik sliramu iki sapa aku dijokolo calmo kang dadi dosa lamaku saka ngendi aku sing njaga ana dalan kene balik sapa kenal aku ya aku Wijasena anak Prabu Kunti Nalibrata karepe Wijasena aja ngalang-alangi aku arep babat alas Samartalaya mula iki dina sumingkira ladalah ganok gawe tak kira golek gawe apa kak kula werta adol pirungun yen Samartalaya iki alas kang angker bener jalma mara jalma mati apa wis rangkep nyawamu ladalah mula yen kena tak elingno baliya golek slamet ae aja diterusake aku iki ngeman gagapmu ngeman gantengmu sabab Samartalaya iku tak kandhani klumpuke bangsa jin setan pribrayangan alas sengga diembah dening menungso kok wani-wani sliramu iki mlebu arep babat alas ngerti apa ora aku iki ngeman dening sliramu Wijasena aja diterusno yen pancen mbok terusno ladalah aku sing dadi pemalang
Aku sing dadi pewalang. Gelem minggat apa gak? Lho. Gelem sumingkir apa ora? Gak gelem sumingkir aja takon dosamu. Rapi-rapi rantas malang tak butung. Kurang ajar. Wani karo aku, apapus tak wedeni. Sapiro daya kasatenmu. Lancar. Abang sang medanane Satria menentang loko lir kados sang kentang ora waris lir kados sang kentang ora waris Wicoseno apa ladalah ora kena deman tak rungokno swaramu ngabangno kuping parat. Wani mlebu sajroning alas Samartalaya. Padha karo kencah patimu parat Bratasena. Gelem minggat apa ora? Gak minggat aja takon dosamu. Lho. Yen pancet wani ngalang-alangi laku Dik Wijasena padha karo kulak mala dodol blai. Adalah yen pancet Wijasena dak kena diiringno reno dangkalmu kokot gulumu dadi patokanku do tampal oleh aduh tibai muro tangan dek. Wah, lain. Tuh. Wah. Ya. Woi. Aduh. Waduh. Aduh. Woi,
waduh. Aduh. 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 Oh. Aduh, aduh, aduh. Oh. Oh. Aduh, aduh. Ladalah kok becik sawangane klemak-klemek penjata si antep Wijasena. Iya. Wijasena. Aja dianggap aku mundur dak dudu wong-wongan. Yen aku nganti kalah karo Wijasena, ladalah kaya-kaya jagat iki ora adil. Sepisan tak sepuro pindho kala meta ping turat pengadilan. Surgadilaka paloka mangkraka kaya gleb ngadeg kaya kulum sedeng paningalmu. Tuna jongkatmu kurang waspada. Dadak rikmamu jeget gulumu. Wah, sita padha dening Gajawa. Ladalah.
Aduh, aduh. Wah, blan. Waduh. Wah. Hampir kualan aku karo Widodara. Oh. Aduh, yo nak. Aku tutuk sapa-sapa. Sawangen aku, Ger, sawangen aku. Kong Oke. Ya nak putuku. Aku duduk sapa-sapa. Aku eyangku Abiyasa, Ger. Wah, kakek Uyasa, wah segedhi pangabram. Kong Apa dasare aku kok nganti yiku nyegah laku Jantramu Wijasena sabab eyang iki ngeman dening putuku. Ojo nganti mbok terusake babat alas sing angker bener. Akeh bangsa jin setan priprayangan akeh bangsa endol ana sajroning yiku alas Samartalaya. Wah, kakekku Yasa ora usah menggak dening Wijasena. Iki dina pangestu usen tak jaluk. Iki dina pendongaku usen tak suwun. Lilakno babate alas Samartalaya. Oh, labdalah Gusti, kok becik.
Oh yo ger sengati-ati sengati tak dongak muga tansah kasebadan Wijasena